Wujud tali sakotangi saikine lego ilang saslirane lunga menyang endi tanpa pamit ngabari apa kowe lali karo aku iki najan rekane nemewu kuwi wujud katresnanku cari kue melu aku lekok melayu opo kurang larang pungkasane kue ilang nengin tinggon ku golei tali kodang Bilder Production ayah terus sama Mas Agus masa dek aku dijodohke magaro pria sejati bersama di bos semuanya juragan sawernya tali kotang iki tak simpan teganing pati tali kotang saksi tresnaku kang suci. Terima kasih Gandang Waro. Terima kasih ya Gandang. Mas terima kasih. Wis katukoke wujud tali sakotange saikine lako ilang saslirane lunga menyang endi tanpa pamit ngabari apa kowe lali karo aku iki najan regane nemewu kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lakok melayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang nek endi nggonku golei tali kodang
tresnaku kang suci kali kotang saksi tresnaku kang suci. Akhirnya waktu saat campur sari kembali ke terima kasih.